Asih Satyo Laras hati-hati nyawiti kapan dikoto sepi Mas saya kan mbok yo metu kok andane dikerangkeng mbak lah ya kayak di penjara Mas Cempot cilik dalam niku nek kersa mbok gen joget mriki gen anget ta lha nggih karepe kula nggih ngoten lha nggih mengke ibu-ibu arisan Mama Dedeh ngersake lagu napa mengke? Request. Monggo. Monggo.
Monggo, Pak MC, Pak Parjo.